Aku luwe mangan ning endi wae asik depot titit depot istimewa istimewa ayo padha rono engko disangoni Pak Manto masa iso Pak kok kaya ngono lho Pak aja ngono Pak Manto Lah sapa? lagu iki sing kekinian lagu sing kekinian iki kan nenek depot iki perwakilan engko dimasak Bu Titin ya tinggo apa Mas ditambahi pentol sosis iki kaya sosis enak lho Pak mangsamu yo iki lho pepes patin menu spesial depot titin spesial lagu Banyuwangi minor Mas minor ini digawe ayam lodo